Halo sobat YouTube Ngabe, pripun kabare? Balik maneh ning channel Oblo-oblo. Matur suwun kanggo kanca-kanca sing wis selalu ndukung channel iki, sing wis gelem klik video ning channel Oblo-oblo iki. Oke, saiki ne awak dhewe reaction video pendek ya. Ya wis ben kanca-kanca iki ben napa ya? Ben ora bosen. Dudu kan bosen kan. Jadi ben iso nonton sampai akhir. Mbak ini kan bosen kan pasti karena mbak iki mah yo ceritanya janjian masih terhubung lemuk sikile kan, janjian karo kliennya iki ketemuan, cuma kayak ini kan urung teko-teko yo jenenge perusahaan mbok bisnis, masalah bisnis ya kan pasti ketemuan nih mbok bahas apa ngasih ngelak nih nunggu nih ya wis kudu sing sabar jadi ben kabeh apa wis ketemu kan yo kepen mbok nggo yo jenenge sukses lah banyak kan acaranya sukses karo klien nih jadi kan memang kan, daripada bosan kan jadi karo tulanan game ya, kepenak tulanan HP karo TNI oke kocok-kocok mungkin cukup video sama aku kanggo bae mungkin diparingi lancar kabeh acarane oke teman-teman sampai jumpa di video berikutnya bye bye.